apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Bareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali aga. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajigur iki. Iki wis melebihi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sane ngene Mas. Perasaanmu sebagai anak, yo. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Pamane tak uneke Antasena anake wong Werkudara, wong drogak-drogok, wong ra iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku to. Ento iso kok Antasena. Undang-undane ento. Ento itu kang nata gamelane, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene sanggule ate duwe lho. Menang boyong pustaka Jawa Srimasa to. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ra aku mbok-mbokane kesadar ora kowe? Nah. Berarti kurang seru. Oh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Buktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Suwenake wis nglumrahke, lumrah Antasena Satriya. Nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Jaluk ora. Kali loro nggo nang ngumule. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blet iki jajane iki rembukan apa iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karena mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedhe saka kulit ate jane ngono to? Menang ya pustaka Jawa Srimasa to. Nun. Sapa sing cilik gedhe saka kulit ate jane Baladewa? Menang boyong pustaka Jawa Srimasa to. Muni piye, Tru? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidane Baladewa menang boyong pustaka Jawa Srimasa to. Tandingi, Tru. Semangkean. Aja di gawe sayembara, awak dhewe yang gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso ngleke aku bayangan pustaka Jawa Srimasa to. Saniki, yo metu njaba, Mas. Sampeyan aja gleleng. Kula arep pemimpin kawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glandang nang kono ganane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura, lah kok Bagong malah mbegogok nang kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane isen kok. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus ngarepmu piye? Kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Wis kok emosi nek tekan kepalane ora wedi sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora.
Gede banget pidak modar kula gegeden nggih Arjuna ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengkrengan kali kula niku bos juragan nggih Den iya aku ra mentala prisa piyambak lha terus sapa Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula niki lho Sinuwun Ndarawati mestine Petro kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel. Koko Prabu, wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampeyan dereng nyoba kok medhep nek madhep ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku ora raine anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Ana sampean selo lho. Wong perang kok selo karo ora iki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngurene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben. Sisar geger. Petro ya modar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tangane Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Aja tuntang nata Ndarawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Ku janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampeyan. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok. Ngriki kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ra sida. Iya. Lah terus karepe piye Bagong? Nggih pun ngoten mawon kula tak nyuwun mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih antaraning Semar karo Sinuwun Ndarawati abot pundi? Pun ngoten mawon. Mang pikir mang penggalih lelabuhane bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuwun Ndarawati. Suwe sapa? Lho, nggih? Iya Bagong, matur sembah nuwun. Parang iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, parang kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Parang iya. Nek ora nganti kaya ngoten niku wis Petruk niku bola-bali wis nang di papan anggere ana daya padha daya bareng Petruk mesti geger. Dewi kenane teng pundi? Ngastina ya ngono. Ning Ngastina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet karo cah nika wis waton iso waton ming gegaran kendel tok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati-ati. Bareng Den, iya sing ati-ati, Bagong. Iya sing ati-ati. Aku balise ya nem. Nggih. Nomor mi dhisik mbiyen to? Tasik. Tak hubungi kok ora tau iso. WA aku ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngoten mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumon tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinuwun Mandura. Ning ngeyel Petro ki anggere emosi nu angel dikenjaleni. Kula ning nganti sak judhek nek dikongkon bapak karo Petro jane kula emoh. Ning gandeng bawanu tresna karo Petro. Nggih to? Iya. Pun nggih. Iya sing ati. Bareng iya sing ati. Kula nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit lho. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Pak. Iya Pak sing ati-ati nggih, Pak ati-ati. Wah, wis ngono wae ah. Ndak selaker suwen iki. Wis jam yamene ora ge rampung-rampune jejer. Lho nika. Petro malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemelangi? Endi Bagong nika? Wah niki nek mboten ndang kula cegat. Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petro. Sing ati-ati. Parang nyuwun pamit Sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Ndara nyuwun pamit. Yo sing ati-ati.
Ndara ora nyemawi ya sing ati-ati, Mbah. Wah, nyuwun pameh nyuwun tambah pangestu. Oh senes kok, Den. Wong ngunggahke usuk. Mulai dan nggih, pun nggih? Iya. Pun ya, mbuh ya. Ya itu dipamiti lah, ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku lek semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampeyan-sampeyan niku. Lek ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok runtak keidik. Enggak ya. Ada. Ayo. Arep guyu, ayo. Aku ngguyu ki mergo roh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menengo wae kok anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanane ngayal batur kok wangkale ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sak pengeripun Bagong kirang ana kula madal pasewan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ikhlas menawi ana kan Petruk mangke dipun kula sora dening Koko Prabu Mandura. Mila kepareng kula badhe nyandhetan keparengipun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sembah kula ingkang ngumpiring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta sing diarani kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Ketoke kaya mengejak gojek ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura ki gojek. Arep kae pepunden, arep kae ki bendara ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Ndorowati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni terus. Nek perkara leku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajahe kaya wedi nglakoni lelakon iki, Gong. Kok wedi apa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ling ngendikake Kuntul dikandhake bak dandang dikandhake Kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi pundering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye? Jajari nek kaya ngono kuwi. Mung awake dhewe ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene terus saiki. Nek miturut aku lho, ya, nek miturut aku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolek kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Benere awake dhewe, belani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mula sareng karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sikara karo awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa ki justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to. Ha iya.
Anak-anak wingi sore Gatot Kaca Antarja Antarsena karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane awake dhewe iki dhek ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira nyekel karo awake dhewe, wani rasa Sumelang. Oh iya. Apa jan? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip wis ndinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garwaca, Ndara Tarja, Ndara Tasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Heeh. Isa kowe musuh Ndara Garwaca, Ndara Tarja, Ndara Tasena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong ki anggere wani budidaya apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe, krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho Gong ki. Asli ora goro. Aku nek kene iki sik, aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training tok. Iki nggo pencak ra beres. Oh iya. Wis pokoke ora usah Sumelang. Aku wis ganti kathok abang ngene iki. Asli aku mengci arep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi tra aja Sumelang. Ya, manut karo kowe, Gong. Oke. Nuntut lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelar ira wang-wang Ndara Antarsena ya Truk Bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa pangestu tampano ya Pitruk. Nuni nggih sangat anggen kawula pundi. Ndara Antarsena? Iya, Gong. Bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane ora kaya adate? Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok ki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan, Truk? Iya. Ning kok saniki kaya mboten lega. Jujur wae aku ora lega rasaku, Tru. Mboten lega rasane mergane aku nampa panjenenganing Prabu Mandura. Yen to kowe wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke pakunjaran. Kok iso? Kok iso ento? Ento sapa? Antarsena kuwi. Kok ora aja dilebokke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to, Truk? Ya to, Gong. Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Kene ulungna tanganmu tak bondo. Bagong san tak bondo leboke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek mundur-mundur. Iya. Mundur terus. Iya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalah warung nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Lho ora bakal silap.
Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng mangukum. Nek mengke riyen menyingili Kidik. Wiratoya. Apa, Tru? Menyelidiki diki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti, alah. Menyelidiki, menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan itu pelapurane Sunan Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Menengo kowe men ora usah cerewet. Yo, saya tak takon karo kowe. Takono. Waton terang-terang. Sebabnya apa kok wani karo Sunan Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabnya ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha aku ora iso basa. Aku dhek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayani ra Jawa. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa? Apa to? Apa to wigatine? Ya kowe mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magro-magro kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan, kebak karukunan lan katentreman. Paham? Terus syaratnya siji. Syaratnya siji, aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Terus rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong Pustaka Jamus lima sada dienggo tumbal wadaling negara Rawati mergo Rawati ketaman pegeblok. Sampai di situ, waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga ki keris. Lho, penting mencurigai iki lho. Cubriya. Aku Cubriya. Sinuwun Darawati iki Narendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegeblok. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus pegeblok iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegeblok. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Darawati niku kenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong Pustaka Jamus lima sada napa mboten kapitunan. Wah, kula matur wonten niku Prabu Baladewa panos maning jalanan. Petruk, Bagong, kere ketibal 17 wong elek nyala mripat, mung batur kok wani karo Nata Darawati. Kowe iki mung kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Bareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali aga omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajigur iki. Iki wis melebihi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sane ngene Mas. Perasaanmu sebagai anak, ya. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Mangane tak uneke Antasena anake wong Werkudara, wong dlogak-dlogok, wong ra iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku to. Entah iso kata Antasena undang-undangane ento. Entah itu kang nata gamelane men ora masalah. Ora bener sapa saiki petungan ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh, aku ora gawe-gawe aku sumpah wis to. Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene 20 ing duwe kula menang boyong Pustaka Jamus lima sada. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandane Prabu Baladewa. Ngoten.
Kowe ngerti ra aku mbok-mbokane kok sadar ora kowe? Nah. Berarti kurang seru. Oh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Buktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Suwenakae wis nglumrahke, lumrah Antasena Satriya. Nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng lho cah jireh kok wisane mung dekem nang mburi kok. Oh, dadi critane ngono to. Ah, aku wis omong. Piye ladalah? Ora ladalah iki serius. Piye terus piye? Ayo golek gon sing jembar. Rupa wani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo, ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan. Iki maksudnya piye kok ngrangkul iki? Truk, hati-hati lho, truk yang dibanting tiraka lho. Ora Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksudnya? Eling ngrangkul kuwi nek dhek salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok banting. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Mpun nggih mpun. Karena sampai niku cah enom kadang kala entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati gak terpakai. Bener. Terus ngubyang-ngubyung ngalor kidul. Yo barang digenake aduh getun aku getun tiba mburi. Mula jenenge Cibubur. Lho. Kok tadi Cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh ora. Yo, ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan bulan-bulan. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Harwono Kakang Antarja. Heeh, terus nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya unek-unek kaku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Upama diajar mbok niki mawon, Bus. Kok kakangne ora, aku ora melu-melu kok. Nek aja kuwatir. Aku tak mancing ning awakmu. Manjing iki? Iya. Nane, tenan. Serius. Wes go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasaki lara, dipateni ra iso mati. Wah, gleleng iki terus wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ora iso mati ya. Ha iya coba. Lha medal ndi? Medal iki enggak? Ah, ora. Niki ciyek ning kok iso jembar. Emoh. Jijik ora. Ah medal ndi? Kowe ngampet ambegan. Nen, ngampet ambegan. Aku metu Sarana Sukma, mlebu Sarana Sukma. Nek wis tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Garwaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Nek ngampet wis ket mau e. Yo. Ngampet ket mau ora dilebok-lebokke. Ngarai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Ya tak mlebu. Lho nyerotok le banget kae. Kacaryan putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni maya Wisnu Pratenta.
Wis. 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 Lho kok ora to? Wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndratasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Enane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur kok ya, Tru? Ah iya. Mongko Ndratasena iki gedhe lho. Heeh. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Heeh. Wis aku wis ning kene. Heeh, matur nuwun nggih. Ya. Terus niki kekuatane kuwi arep ambles bumi, ambles bumi. Carane ngawetambekan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko rak bablas. Iki ngapusi ra iki. Nek bumi tak pandeng, sirahmu tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibano. Bajigur iki piye ta iki? Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Kula. Bagong. Non, Petro kon maju. Bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali kula kali. Kowe ngapalno mantrane men iso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den. Petro. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Lek pancen bener tegese kabeh sing dikendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun Sin Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Siwun Prabu Mandura. Putra, nun. Tekan kene aku bakal mbuntut tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bangga kepancat pundhamu tak gembul ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendara, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati karo kowe. Tinimbane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa, mapano sirnake babar pisan. Kula kelas kali kula katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdakara. Ajuk kula Kurdakara nek kiri. Gong ora sro-sro iki aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula ajeng mampejahi mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kula arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipadake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggali. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sun Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kaling Rama ora tau wani arep kok Rama niku ngraki karo Petruk ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk Gunta, ana iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku ning ati penak. Petruk edan, Petruk kentir niku teng ati penak, mergo niku tresna kalih kula. Aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Dunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aduh aku. Gong, non. Ora sah diinganu, ora sah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambrumi kari batin tok. Oh nggih. Piye, Tru? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu ora. Ora ndek perasaan kok sale. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Klimen ordenan sing nyanyi bojone Bagong anu Gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane anggere
Muni wis sing diundang bojone gareng. Ayo aku duwe rasa. Oh tak kandhake gareng tenan. Asli ora cangkeman lho kok. Apa? Tetep tak kandhake ora cangkeman. Alah apa? Ndoro Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Niki mangkene sing maju Ndoro Antarja gelut nggih? Yo. Njajal kula sing Kang Supanadine mungsuh kakane menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur, dhewe sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene wong Sareja kene. Arep nyekel Petro tandinge iki. Anae Ndara Gatotkaca sing mangka papat. Antarja Werkudara Antasena iki onter-onter cilik. Ya, aku ya iso nyembur. Aku ya iso ambles bumi. Mungsuhku aku ayo aja golek mungsuh liyane. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa wae aku iso. Mbah, edanan. Kowe Bagong nggih. Aku goleki Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus to. Kendarak tak ajar dintangane Antarja. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya. Duk deng samaladeng. Pilih tanding bobote yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentir. Terus kae nak tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter cah goblok tenan kae. Tinumbak bengkung sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho. Sinuduk putung. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggapmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena lapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku nggo nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang karep apa? Ora minggat saka arep aku. Sembur mloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Kok sing iso nyembur sak donya ki meng kowe. Kowe pamer, kowe putu kula, iya. Kowe putu mbahmu dewane kula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Brara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot kowe iso kae. Iki
arta buktekane Bagong ki anak Semar. Sing pancen diparingi jaya kawijayan guna kasantik. Ungalno dadang. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusaka ora gletak aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak alek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane paling ora. Waduh mati aku. Wah. Piye kok? Waduh. Sabar-sabar tak semburi kabeh. Aduh. Ulu Gong. Panas Gong dadaku. Panas Gong. Kamu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Oh. Aduh Gong. Aduh guru. Kapok ora. Ayo ra nonton ndoro-ndor jae glekak itu, Tru. Ra gleleng. Ayo. Wah, Gong ora ngono ki, Gong. Ora main-main aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget le. Oh, gleleng aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayat hidup to? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndoranta sing lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Aku mengisi saiki. Hah? Kok mengisis? Dan apa? Kok mengisis? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke ning ndamu kok ya. Ya sajae ngono. Wah, niki nang mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Augah ora. Sune metu ki omong. Omong meneng bae. Hakane ya ora krasa. Sune metu ki kedhep apa ngapa? Kodhem. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lah nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah, Kang. Aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kowe. Ora mung waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae, Kang. Saiki Kakang amblos bumi. Rasa ngetok nek dukane Siwa Mandura. Mulane takon ndelik. Lah Dimas arep ndi? Aku ya tak amblos bumi. Kowe aku lho wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan. Monggo iki mungsuhe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora? Urusana dhewe. Aku awak Kakang Antarja tak ndelik sik. Monggo nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Go. Arep bantu engko. Heeh. Ora saiki, ora. Terus kula mungsuh Baladewa, pikiran dhewe nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertani ento aku ora mbelani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Antarja.
Aku lek ngalor ngidul ketemune nang kene coro-coro. Wah, aku ki patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do apik-apik tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa. Antel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jeli sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Badem apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora percaya, Tru. Sirahe Pragota ki empuk berarti. Wah, setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Oh. Muni yo. Bandem seker. Seker. Iya apa? Seker kok yo entuk seker, Pak. Aku nek sangku werna-werna kok. Petro, nun. Oh, mulih ora. Mboten kaya bali kene pun barang Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada. Yen ngono aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng-ajeng apa? Dajar, Gong. Yo. Wis ora ana ampun nek. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep nggo tak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku, ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho cacite tak onone mati. Oh, medeni ora. Oh, mati lah. Jandak mati dening aku cencang jenggot kroncal-kroncal. Kualik ya ora apa. Pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karangkadempel. Kanan kaya kene iki bapak mesti bantu karo Petruk kantong bolong. Ical wujuding Petruk ana nata Mandura. Nek ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak, Gong. Sik. Kowe iki ngopo kowe iki? Menung seratanane. Sing arep nenggolo bapakku kowe ya. Wah, keprawatu. Sik, Gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku ki dadi apa kok kowe nang nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Tru? Lho, tenane. Tenan yakin. Sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Edan tenan, gleleng tenan. Ora nyewa sandangan nang ndi, Tru? Ora nyewa sandangan ki aku mung bengok ngucap dhewe, Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah, gleleng. Jagat diobati jagat pangestu Guru. Bagong. Wah, lebareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Polongan Bagong aja edan. Iki sapa polongan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah.
Bagong. Nun. Baladewa bakal maju nang Pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih, nggih. Wah, jan kok ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora sak kudu melancang kowe gawe wis. Monggo sinuwun. Edan kowe. Kowe kurang ajar kowe. Wis tak weruh ana Baladewa pinggil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi Ndongolake ganti. nggih. Wah, jan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Mo ora sudi. Kegeden. Yo. Kula nek ra semene iki ra tonjo e. Niki nggih. Yo, saenduke. Minggiro. Nggih, nggih. Baladewa tak pethuke. Nggih. Pamujimu tak jaluk. Nggih, nggih kula dongak-dongake lepas oparane jembara kubure. Wong edan lho. Malah ngene-ngene lepas oparane jembara. Ayo, iki nane Mantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane atiku, Pak. Iya kok ngedep kaca gedhe ki apa iki? Lha iki kok ngedep Baladewa apa iki? Ayo, amuk Suramrata, Jemrata timbang iki padha-padha. Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petro iki. Suarane genah Petro iki. Ya, Iki Baladewa Petruk. lho kok iso dadi Baladewa iki piye iki? Ora kurang sewan sandangan Baladewa. Wah, nggo arepe dhewe. Iki Kiai Nenggala, tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ya, iki Kiai Bendo tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Wah, mati treng aku, mati treng. Modare. Apa dikaya ngopo? Para Kudara ndere wong wutuh opanane. Apa sing tak weruhi ya kuwi ingkang dadi kasunyatan. Monggo tak sawang. Sing kaya pustaka Jamus Lima Sada kuwi Kresna kakangku. Perkara kowe nganggo aling-aling Janaka sakarepmu. Ning sing boyong pusaka wujude Kresna, baline pusaka ya saka kowe. Ora iso gawe baline pusaka. Wah, ora sudi ngakang kadang tuwa karo kowe. Tak pikir-pikir Werkudara kae nadyan wong dosa, wong kau. Nadyan wong mloho nanging ngucape sarwa bener. Apa yang kedadian ning negara Ngamarta iki pancen wujude Yai Prabu ingkang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Kulo nadyan kanthi aling-aling Janaka. Aku ora bakal percaya baline pusaka saka kowe. Yen nganti ora iso gawe bali ning pusaka negara Ngamarta pustaka Jamus Lima Sada, kowe mirang-mirangke pun Kakang. Kowe ngisin-isinke Nata Mandura sebab aku tekan kene iki sing nganti Siadi, sing ngajak Siadi. Ora iso gawe padang ora sudi ngadang taruna karo kowe Kresna. Arjuna kula nang paring kadhawuh. Ya pancen kudu kaya ngene lakon iki kudu tak sandang. Mula wajibe penandang kuwi mung disandang. Inggih. Lakon kuwi adile ming dilakoni kasinggihan mekaten. Kepareng paduka, ayo budhane Karang Kadempel sowan Kakang Semar. Iya. Merga Semar kuwi ora iso digagapi. Semar kuwi guyu durung karuan seneng atine, Semar kuwi nangis durung karuan seneng utawa sedih atine. Inggih. Nyun mangapura wonten Kakang Semar sawise kuwi apa kang didhawuhke dening Kakang Nayantaka, kowe karo aku mung
nyendikani dawuh Kakang Nayantaka. Swawika Prabu kula dherekaken Setyaki wonten dawuh. tak tinggal yo. Nggih, silakan Jon. Legegekugek sadulita mel Ndara kula Den Ndara Kresna ing Ndarawati sarawuh jengandika kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Ya Kakang Semar ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana Kakang Semar. Nggih kula pundi jimat Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Ya Kakang Nayantaka ndak tampa tiba sepadha-padha. Bekti kula Ndara ya nala garing ndak tampa. ya nala garing ndak tampa. Bekti kula Den Ya Bagong ndak tampa. ya Bagong ndak tampa. Enten apa? Lah kok sampean priyagung kok rawuh enten Karang Kadempel. Mestinipun panjenengan namung nimbali kemawon kula sampun sowan kok Den. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Ngelingi marang lakon ingkang dumadi marang Praja Ngamarta. Mestine Kakang Semar ora bakal kekilapan. Apa to sababe dene Nata Ndarawati sowan marang Karang Kadempel? Sampeyan ajeng aku yen to nandhang keluputan. Sampeyan ajeng aku yen to kabeh niki merga saka Nata Ndarawati. Nek miturut ature Bagong pancen ngoten. Mila kula sagedipun namung nyuwun dhateng resanipun Gusti, pusaka aja ilang, Petruk aja nganti keneng napa-napa. Kakang Semar mengkono. Nek kula ora apa-apa, kula mboten pripun-pripun. Sing kudune kuwatir niku sampeyan. Lho, lire piye kok nganti aku dadak nganggo rasa kuwatir? Lah nggih. Akeh sing padha prisa sampeyan sing nggawa pustaka Jamus Kelima Sada. Akeh sing padha wuninga panjenengan sing ngasta pustaka Jamus Kelima Sada. Mula akeh-akehing para warga, akeh-akehing para kawula sami mestani nek pustaka menika sing ngasta Sinuwun Ndarawati. Mula niki nek sampeyan ora ngresiki asma panjenengan piyambak menika mangke badhe banger bajing lho Den. Lah kok bareng daraku tindak asaku kok ora penak. Ndak dikira Semar ki ming wong tuwa iso kongkonan ning ora iso tanggung jawab ya. Ampun kuwatir Den. Kula jampangis king kadohan, adoh kula ceraki cerak kula doi tindak sampeyan.